Aku pancen ora sempurna. Ngumbah montor iki nggih klebelo. Iki sampune busane ya kayak ngene iki. Roh dhewe. Justice. Kayak ngene iki untuken. Wah, untuke jan keh banget. Lho, ekstrim lho, super toucher sampo, murah iki ning kerinjing kene. Kerincing. Dan di CO. Murah iki. Hargane sik larang seblak timbang iki. Kena iki ngombah iki gunane setahune rantek-entek iki kayak iki. Awet iki. Awet pol. Ki ambune wangi, aroma stroberi. Untuke akeh iso gilap ning motor iki. Ngono iki. Wis dicek wae iki ya. Di